Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng teman-teman. Sudah lama tidak apa jenenge ngevlog. Hari ini atine lagi pengen tak dudui kesibukanku. Aku hari ini arep resik-resik cah. Wis suwe gak dipel ngono nek dienggo klemahan kan kadang nek awan seneng ning nggo karpet. Enak adem soalnya. Nah, iki tak mulai dari sini. Ki aku nek salat ning kene, Cah. Mergo gak duwe nggon salat. Duh. Iki kadang tikere tak gelar rombo mergo apa jenenge mergone karo anakku lagi enek Quran, enek Iqra, enek Yasin. Biasanya tak gawe ngaji. Lah engko ngepel kabeh dipel cek apa jenenge cek ringkese dhisik terus ke bekas-bekas klambi wis mbuh iki dadi siji kene iki ngundelok TV to ke dapur terus cilik teman-teman omahe dadi ya wis saeneke dadi kamare 2 sitok dinggone adikku sitok aku dapur terus kamar mandinya juga ada kamar mandine lagi dapur kecilku ada bekakas kompor ada bumbon iki lawang cuma iki urung iso mbenahi maksudnya mbenahi ngene ikan gandeng karo ngene mae lha iki piye ben amprahe gak nggaduk lah seumpama ngene mae di dhuwurne ngene mae nampung ngono lho banyune dadi gak iso banyune malah amber ngene mae di dhuwurne lah nek kudu ngakali tapi uga iso lah iki tempat nggon sego iki sego sisa ndek ini garing wis iki mau rong masak iki sego sing anyar urung dicopne karo mae ngawur iki lali biasane inget ora iki sik ben anget sik cah kok lagi ditutup iki mau gong masak iki susune anakku tak tukokne susu makeme wangel cah iki sambel terasi ndek ini goreng lele iki kemangi iki mbuh make ngoseng apa ndek isuk ku sarapan masak engko-engkonan ku awan iki yo cek berantakan mbuh sembarang cek ning kene iki aku ngringkesi dolanane anakku wis mbuh sak pirang-pirang ning kula omah yo anak rongsak mbuh kita mulai dari sini dulu tak awet teko kene dadi resik isik kemarin disapu terus dipel iki tak kudungi cah iki lagi tak obati mergo nyapa aku tularan tumo dek mau tak tukokne obat jenenge Peditok tularan anakku lho lah nggawa saka kanca-kancane cah edok kan padha tumonan kabeh to aku akhir tularan aku gak betah ngono gak nang tak obati Nah, iki bar ngono ngringkesi ruko dik lempet sik. Iki enak ruang kosong teman-teman deh iki. Iki besok ya mbuh besok digawe garansi.
Baren sih, tapi nek angen-angen kuwi kene tak gawe ngarep kaca. Dadi full kaca kotak ngono. Iki kan jek triplek to. Lho, gong iso dandani ora enek dana. Dadi sok ben tak gawe kaca. Lah kok apa jenenge? Iki tak gawe nggon keluarga. Dadi tak pasangi TV iki. Sorry tak kamera depan cah aku gawe tripod. Soalnya aku gak iso depan belakang. Soalnya kameraku gak iso dipindah langsung kamera belakang gak iso, dadi kudu molak-malik. Anuku nek karo mergawe aku gak iso. Jadi tak gawe TV lagi besok ya, besok model besok mbuh anake pas wis Joko mbuh apa. Angen-angene pengen gawe di lantai 2 teman-teman. Jadi strukture dari awal iki karo bapakku wis digawe struktur dek. Jadi maksudnya ngene. Kaya wesi, kaya cor, kuwi wis digawe kuat. Jadi kaya wesi barang iki didobeli kabeh. Jadi besok kapan duwe angen-angen iso ngedek ngono teman-teman. Soale apa? Soale yo lahane sempit ngono. Kan iki bagianku aku diweni dimodali lemah karo makku. Jadi makku cuma modali lemah. Yo nek saiki ra oleh teman-teman tuku ra oleh 150-200 juta ra oleh. Mergo iki kan pas ning ngarep Pratan. Dadi kathek kene iki daerah area pabrik. Dadi area pabrik kan apa larang tanahe. Urung gaene tok. Dadi mamaku modali lemah. Aku kon gawe gubuk dhewe. Alhamdulillah iso. Iki tak umpel-umpel sing ada gombal reket, ada bekakas. Lagi sik. Apa iki? Tak codose dhisik tak ajak gawe apa iki pel lantai. Ini nek kowe nyodos nganggo garpu dipanasi. Jadi garpu dipanasi teman-teman, nganggo gawe bolongan iki lho. Oke. Tak spillno kamar mandiku yang ngene iki. Kamar mandiku ya sederhana ngene iki lho teman-teman. Iki ada apa jenenge? Ada sabun. Aku nek nyetok sabun sakmono kae pisan. Jadi aku nek tuku akeh pisan ngono. Lah wi enek pembersih lantai, pembersih kaca. Terus yo wis kuwi pokoke berkatekan lagi sampune biasane tirik-tirik ning kene aku gong tuku lagi apa lagi bokek teman-teman. Jadi tahun ini dibandingkan tahun yang lalu golek duit ki menak tahun yang lalu. Maksudnya penake ngene. Bagi pelaku usaha. Jadi beda perbedaannya drastis. Jadi kalau pedagang UMKM, pedagang kecil ngono bodo sambat teman-teman. Jadi golek duit saiki karo sing tahun kepungkur, kuwi penak tahun kepungkur ngono. Mergo apa-apa saiki larang, plastik larang, bahan baku larang, minyak sembarang tepung mundak terus. Ngono. Iki turahan sing ndek mben tak gawe sik. Wangi teman-teman iki sing. Tapi ndek wingi entek aku golek sing ngene iki. Wingi tak cicil nyapu, cuma yo karek ngesret-ngesretne ben gak berdebu. Kok mari ngono. Diluk tok ngono. Kok karo tak ajak masak aku dino iki mbuh bingung arep masak apa. Saeneke ning kulkas iki digoleki bahan aku kan biasane nek blonjo. Blonjo ki mesti mripat kuwi ngono teman-teman. Jadi apa sing enek ning kono iki planninge gak padha karo angen-angen ning omah. Jadi apa sing dipengin nyuk ngono. Jadi akhirnya mau wandung ning kulkas tapi
penake nek butuh pengen apa langsung jipuk, butuh pengen apa langsung jipuk. Dadi gak leren tuku ngono. Seumpama gak ndek lawuh, pengen lawuh. Ya wis karek tuku. Ki nglempiti rukuh sik. Kok bar dilempiti disapu sedilo kan ndek wingi tak resiki. Yo karek nganu debune tok. Ya iki berhubung anakku kan biasanya mulai jam 12 teman-teman. Berhubung ki mau anak ekstra BTG kan lagi kelas 1 SD. Kingko mulai 1:30. Jadi ngesakne teman-teman, ngesakne ki apa? Mergo kan lagi penyesuaian diri. Kudune nek koyo ekstra, aja dielokno dhisik. Ngono nek kelas 2 dielokne ra apa-apa, dhek kan cek penyesuaian dari TK masuk SD kan jam 12 kuwi wis wis awane goro-goro ngono lho. Iki kok malah ulehno jam 12. Di sini ki ning jero omahe gak terlalu sumuk, teman. Jadi gak sing panas sumuk gak, malah enak adem. Soalnya apa gordene aku beli ning TikTok kuwi aku tuku sing blackout. Dadi blackout ki sing kuandel terus waleke ki fungsine kanggo menahan panas. Dadi panas gak iso masuk ning jero. Kadang tak buka pas pagi tok. Matahari pagi itu kan sehat. Nah, ini ditelesi sik teman-teman. Nah, iki langsung diobati. Jadi gak usah ditelesi dhisik. Malah garingnya suwi ngono. Nek langsung obat ngene iki biasane engko wangi. Jadi karpet tapi nek resik teman-teman, dienggo klesean, dienggo klemahan. Kan enak adem nek awan. Kayak ning kasur, ning klosong ning kan panas nek awan. Ning karpet kan enak adem, dadi resik gak gatel. Apa jenenge arep omah cilik, arep omah piye nek terlihat rapi resik kan penak. Terus cilik-cilik nek wis di omah dhewe.
Nah, engko bar iki ikuti terus keseruannya teman-teman. Aku arep masak, engko tak ajak masak bar iki. Engko arep masak apa tak engko tak vlogno, ikuti keseruannya. Ini tak tutup dulu, nanti lanjut vlog kedua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.